Dek Kuwin lho kan, Dek Kuwin karo Dek Cantik. Karena Pak Lurah ndak ada di tempat, tapi nyuwun tanda tangan saiki ning nggone Mbak Oka sik ya. Ya cekeli, cekeli. Anu dalane kono sing soteng dalane. Kae dalane pemirsa ya. Langsung jus. Iki dalane pemirsa. Kuwi ning ngomah. Ora usah mbok dono dalane pemandangan iki lho, pemandangan sekitar. Pemandangan pemirsa lho. Sangat indah. Sangat indah. Iya nek watu. Heeh, ngene Mbak penjahit. Pemandangane iki nek watu-watu kumbung ya ora. Neng kene, neng Pegalan, iya, kali baik, se, monggo, dalane se, bertemu dengan orang Kota Mawit, iya pura. Dahar yo, Bu. Nek niki enake kan niki empuk tenanan. Niki enake digoreng, Bayi. Iki to, enten kerupuk, enten niki, to. Lho niki nasi enten mie lho, Bayi. Lho. Niki enten mie. Niki sayure niku. Iya, sayure tak daduske setunggal bentuke, bentuke. Jenise jangan tempe sedoyo, pemirsa. Yo tak dadekno siji to nggih, pemirsa. Heeh. Kula tak jejel ning meh majah, tak berkelana kula. Ayo. Ayo ke tempat Makjah, guys. Sikile kula aku. Lah kene ngopo dik solo harus sikile? Delok keteng ora iki. Oh, gak iki, Dok. Ora, ora. Tapi lare di ngomah kuwi. Lah iya kan wis tak kei minyak kuwi le, minyak herboris minyak apa ya, Dok ya? Sing pelembab kuwi lho, sing untuk melembabkan kuwi lho. Mari awak kandhane iki yo, kadang iki yo. Angel, wes tak kon-kon ngekei pelembab. Wes tak kaya nembah-nembah. Wes alon-alon wes liwat kono. Liwat kono. Kira lho, Dok. Inten nih. Semoga Mak Jah ada di rumah. Kita Mbak Nur berubah motor ya Tan ya. Apa? Ki lo. Mbak Nur. Berubah motor. Ki. Rajin baik berubah motor re. Lo iya. Tidak iya. Iya dek sepi ya.
Oh, wong pergi tan, ulem-ulem marah-marah. Marah-marah tan. Kok ulem ya? Kira-kira Mak Jah ada di rumah ora? Nek iya engko dijak Mak berkat. Kita nggone Mak Jah ruwami tan. Wah, nek cowok-cowok bagi kancane Mas Dodi. Tekan nggone Mak Jah pemirsa. Wis petukan Mbok, ya wis seneng wis bar salim. Amit, Ba. Iki Mbok ya pemi ne. Pagi kae langsung bergek konten langsung mantuk Mak. Ning klothok sik terus langsung kae mantuk. Mbak Ida yuk bergek konten. Wes ketemu mboke. Iki mang ber ape diwareng ngaji mbek Pak Utoyo. Arene tan tak wareng ngaji ngono. Terus ya dirungokno. Terus apa ning tibuk penwe Mak Jah. Lu langsung mau elok ngedidir. Kemulan, Mbok. Iya. Kemulan. Mak Mak Jah. Nggih. Ceritane kan aku untuk sego kok nggone Mbak Winda, tak gawane rene ya dienggo maem bareng ya. Gak apa-apa ya. Kula ndek wau Mbah ceritane ndamel oseng-oseng. Niku lho Mbah sing jero. Intan. Intan ngewangi nggawa sego ya. Jero apa? Niku lho jerone ngoten niku lho napa oleh enek. Mboten rempelo ati, tak oseng. Terus mang enek Mbak Tata karo Mbak Jessica dienggo maem. Enak Bu. Lah kuwi kan ijek tak gawane rene. Aku kan gak nganu. Oh gak maem kuwi. Aku sendak. Aku dikei kancaku, Mbak. Sampean gelem aku dikei. Mosok dikei emoh kan mboten menghargai to, Mbak. Kan ora dikei neh ya, Mbak. Nggih mboten dikei meleh ra ketangko tak masak kan dia gelem lah dia niku ceritane teng tretes, Mbak. Tretes aduh. Sapa? Mojokerto apa ndi ya kuwi? Ambek kancane mak numpak sepeda motor, Mak. Ya wis tak jukuke berkate ya, ya. Ayo berarti mak aja ya. Ayo. Dikei Mbak Winda ya. Ternyata maksum lampune dipateni maksum saka berapa. Rame kalo Pak Utoyo. Ya Allah dik kuwi nak ditumbahno kado apa to, Tan? Sepatu baru. Sepatu baru. Iya. Sepatu baru. Alhamdulillah. Baru ya. Ya. Ning gone kuwi lho apa mini show apa Mr. DIY ku lho. Ning ngono. Kok iso dibalekno sih? Apa di nggone kok ayo. Maksudnya ning omah ya wis tak tak umani pemirsa. Saya kan tetep pinggir kan. Iki tak gowo niki. Gowo niki. Oh, Mbah Tro. Mbah Intan gowo metu pinggir. Oke. Okay. Nah, iki Mbah Troy kakane Mak Jah iki. Iya, Mak. Kene lho, Nduk. Dekne pengen nawur mboke iki, Mak. Ya wis nek pengen nawur mboke ya sadang. Oh, digawani kuwi. Iki yo Mas, Mak Jah. Mak, mi nggih, mi. Jenengan bukake Mbah pedes cok napa mboten, Mbah? Buka Mbah pedes napa mboten? Ayo pemirsa yo, iki pemirsa. Iki sing mang Mak, sing apa jeroan. Iya apa iki? Iki jangane Mak. Iya. Manus Mak agek bertak panasi. Iya. Oke. Oh ya Mak sampean buka Mbah ya. Iki terus enek mie, mine iki. Iki mboke iki. Mbah-mbahnya. Mbah. Niku pedes napa mboten jeneng cabe? Mungkin enggak pedes. Pedes napa mboten? Kak, mboten. Nah niki. Nek niki modele bihun, nek niki mboten bihun. Niki mawon. Ya sini. Mbok emi nggih. Ya nene, lho Mbak Intan madem. Wah. Mbak Jah. Monggo Mbah Tron nderek, Mbah. Monggo. Monggo ne buyute sapa mi. Kak Retowo aku, Mas. Anu buyute berarti anake Mbak Usna ya, Mak. Kancane Indah, Dek. Oteng mriki, Mbah nggih. Kancane Mbak Indah, Dek, Mbah. Anu sapa Intan? Lagi bertak banget, Mak. Iyalah. Ayo Mbak Intan makan, ayo. Ayo Intan, tanggung Mbak Jaya. Monggo banyak. Mbak, niki sing niki wau sing ngene. Mbak, ben kono kok. Nggih, Mbak Intan tak tandungi ya. Mbak siji ema aku diet to, Mbak. Diet, Mbak. Diet, Mbak.
bayani diet ya. Nggih, ben. Pakai sayur sakmene kurang. Enggak, udah. Sudah, sudah. Diet tenan, diet tenan pakai sayur, pakai mie. Iya, pakai sayur. Pakai ati mau. Enggak. Ini kerupuk. Kerupuk engko ben ning kene, Mak. Iya. Samaan gue kletak-kletuk nek bumi. Pak Silo melok makan pora. Pak Silo engko guri ae. Wong wedok sik. Wong wedok sik. Pangane mbak yen terus. Oh iya. Monggo, Mbak. Niki lho. Dene, Mak. Dene. Lanjut dene. Sudah. Lho Mak kae nganu Mak berita tentang ulo Mak. Yeah. Emang lanang-lanang. Ulo. Lanang ulo, Mbak. Ulo iki kene anu apa, Mbak? Ulo iki kene tentang makanan-makanan. Mbak iki dijahar lho, Mbak. Iki dijahar lho. Baju tak sok. Aku bar malam dojet. Iki mau kok ana wong iki kok. Rene kula ndek obak do nganu, Mbak. Enggak domingan. Ayo, bacem tahu tak? Ijek lali tak gowo, bacem tahu mah. Bacem tahu sak apa engko sesuk nek. Engko sesuk ya, Dok. Intan wis baca doa belum? Sampun. Tenan abdi bohong. Ayo, 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma dari tanah lima rasa tanah. Dah. Sip. Ora sama melok obat-obat kowe tak ambung itu. Ono. Fusus. Dekne roh, Mak. Semangat banyak. Okay. Mungkin mine ditinggal mriki mawon, Mak. Baru buka enak. Ning Jakarta, ning Jakarta. Masa sak mbah wowo, Mak? Walah. Dulure penganten, Mbak. Ndara ana? Oh, dulure Jakarta jeneng ditinganten. Ndara ana, menang? Nggih, nggih. Ngantan, nggih. Menang, Ndara? Nggih, nggih. Banyak kalih napa? Mita kalih. Iki iwak. Aku kagak ngerti. Enak keringan, Mbak. Keringan ya, Mak. Pak mulai Jumat yo. Mulai sak ulah. Urung roh nduk sak ulah. Nduk. Sekolah, Mbak. Sampeyan masuk sekolah lagi. Kalau aku ya. Go, Mak. Enak wis. Kalau aku. Pak gak entas yo. Kok. Dek Dewi, iki engko ya pen nggone Pak Lurah, mek Pak Lurah pen duwe gawe sesuk kuwi ulang tahun anake, Mak. Apa pen gadung Mbak Kingkom? Terusan. Geden, Mak. Wong nanggap tarom rek, Mak. Nanggap Mas Tarom, maune ape nanggap barongan, Mak. Yo nang kabeh apa ora? Ngene sih. Anu Mbak Yun benjing jam kalih nggih. Sesuk jam 2 awan. Nggih, kula benjing tak ndamel SIM riyen, Mbah kula. Terus sik ulang tahunne putrane Pak putrine Pak Lurah loro-lorone didadekno bareng no lho, Mak. Cantik karo kuin. Insyaallah nggih, Mak. Iki jek bingung kok Mak pe tak kado apa. Engko bengi-bengi tak insyaallah tak golek kado. Nggih, bensin jam kalih, Mbah. Kok es Mak mau, Mak? Wis, nantine enak, Mbah. Ati, Mbah. Lah iki mangan dikeki kancaku. Dik, sampean gelem ati yo gelem aku ngono. Terus tak kei lombok ijo memang berambang bawange wagih, Mak. Wong kancane indah ngantek. Ya pemirsa ini pemirsa. Mangan? Nggih, Mbah. Mang anggitku ki, anggitku anu ajeng ngajak Mak Sum barang ben ruame. Dadak lek Sum ning berapa? Kok anu, Mbak? Nabati nggo. Oh, dinggo sesuk lebonan buah. Nabati terus semi, apa kuwi jenenge minuman ngono kuwi, teh riung. Mantap ya, Mbak Nanya. Mantap ta? Iya. Kalau Mak Teh ya. Alhamdulillah. Mbak undang apa? Dalam manganan, Mbah. Manganan beget Jawa Timur nembe sakniki. Nembe sakniki manganan. Mangap lho, Tan. Emboke. Mantap, mantap. Makan, yes, nih. Terima kasih. Makan ala orang kok. Mboke anu bandune pungklek. Coba kalau punya Intan coba paspora. Besok Intan dibelikno ibu lagi. Coba di anu paspora mboke. Amit nggih, Mbok. Nyun sewu, amit, Mbok. Nggih, putih lan, Nduk. Wong jeneng pengen sing ireng. Niku pink, Mbok. Eh, kok pink leh? Apa ya? Iya, Mak, ungu muda. Maune pink iki pudar, Mak. Ngene iki lho. Oh, pengen sing ngene iki, Tan. Mboke coklat iki ne.
iki puklek kanggo turu puklek. Delok kok nek pamane sida ning iku golek hadiah, iki golekno bandu sing ngene iki mbok ya. Tapi jenengan ngagem niki nggih cantik ya, Mbah lho. Mbok. Mbok. Mbok e mbok. Pengen sing ireng ta? Gak tak coplok. Poklek. Nggih, tinggi mirang-miring ngoten niku lho, Mbahnya. Coklek. Nggih, Mbok, mungkin insyaallah enten, Mbok, tak paduske sing cilik ngoten niku. Saman ka tukune ning ndi, Mak? Kuwi, Mak, Jah. Mbak Sopan kuwi enggak apa ya? Ora Mbak Tias. Oh, Mbak Tias sing baru. Tapi Mbak Tias ning Jakarta. Ambek Mbak Marwan, Mbak Umbawa. Heeh, ya ning Jakarta. Alhamdulillah. Dua kali makan kenyang, Bro. Cepetan plok. Nggih, Mbak. Seger ya, Dek ya. Nah, ngene ngene kene, Bu. Dek, aku terima kasih ya. Iya. Aku terima kasih pemirsa karena saya dua kali ke tempatnya Pak Lurah tidak ketemu dan ini langsung keponakannya. Gak pedok terus piye ya? Sesok mau dibawa ke Blora ya pemirsa. Mbak Yi, jenengan mboten dahar. Warak gempol. Lah niku napa? Niku napa? Niki gone eta anu ngapa dicok. Nggih. Jenengan mboten purun ngeten iki. Napa? Mbak Indah sing beto. Duka niki ono apa? Udang rambutan napa? Eh, inten gak boleh ngono tan, sing apik tan. Ya makan. Mak Jah nunggu nih Mbok E. Mbok E nggih pun sehat lah Bu. Ngoten. Nggih. Tren nggih pun tuwa Bu. Nggih. Iki lho dok punya Mbah Yiki. Iki gak punya Repa. Iki alat-alat nganu kosmetik iki, make up. Punya Mbah Yiki sini. Amit Mbah Yiki. Ya, gunting Mbah. Monggo Mbah Yiki, ya iya monggo. Monggo nah, monggo sing pahit nopo sing. Iku gene repa mek ape pom. Nggih nggih. Wae ro tambah esme bakule. Nah ya. Tindak undi. Sing ambok sing. Ini bajune Mbak Yi. Sing nah, mau. Apa, Bu? Dipakai kerudung untuk hidup. Eh, Repa tanya, Pong, aku sudah kamu pesan ke kerudung. Oh, iya, Cak. Pong, aku buat pesan kerudung, Pong, ambil bayi, Pong. Seng bayi kerudungnya malah sudah, Tan. Kurang sitok, Dok. Aku jaluk. Ijek perjalanan. Oh, iya, oh, perjalanan. Alhamdulillah. Wah, ini bagus, bayi. Iki kula ngomong kelambine bayi api. Bukan ini mau kena besar. Tenang. Oh, rendo api bayi. Ini, Nduk. Walah api bayi. Api, Nduk. Ya Allah. Makasih ya, Nduk Payo. Iki tas iki, Nggih. Aku wis duwe ya, Bu Rukoh. Nggih, sampun. Ikan sampun. Tong sing gedhi, Nduk ya. Dadi bayi iki wong petenge gedene sak mene. Tak renjing-renjing. Renjing-renjing. Apa sing jare renjing-renjing? Renjing apane, Nduk? Sedeng ora ndek apa melu. Cukup cekap menawi. Jejer iki. Iki opo, Bu? Adae. Bismillahirrahmanirrahim. Penting nek nah iki nganu cekap bayi. Muga-muga cukup. Nek tak kok iso tak iso. Tangane ani gak iso. Batak iki iso rong kok iso. Ini lho tak boxing nih. Sik tantangan anu bayi tolongin, Nduk. Bang no. Karena ini ibu tadi. Semangat bayi, terakhir atas. Itu justru saya mau dikurangi, mau jelas dikurangi. Tapi gue pripun perjuangan pengen cilik ini gue penuh dengan perjuangan. Ini dok, dengan ini iso dok ya nih. Kau ngudur kui bayi gak iso. Wah ya Allah, tapi emu kan basis. Bismillah. Api lho. Heeh. Nggih, bane adem lho. Bismillah. Api lho ya. Bane adem. Ya Allah, dipilih no sing gebyar-gebyar lho. Wis lho kono Repa iki. Heeh, saya milihno ning TikTok e Repa. Wih, api e, Bu. Bagus, bayi. Niki mengke dimajuke ngeten nek dingene. Bayi cantik yo. Cantik yo. Mengke dimajuke ngeten kesane mboten. Ngene ya.
Terus ini tarik no ya. Oke. Okay. Bayi cantik ya. Iya. Cantik. Oke, pas nih kau bayi. Pas. Sampai mau si Cina lo ayo lo. Apa? Ini aneh ya buka ya lo. Itu bayi rasa lo tepuk no sen. Warna-warna. Oke. Ini pemirsa. Alhamdulillah. Mampik bayi ya. Apik banget, alhamdulillah. Sholat bayi. Sholat sholat ya menis bareng maghrib, bareng isya. Bagus bayi, mesti adem. Mangke kan jenengan pake kaos kaki to, dadi mboten tuh ne sing anu sing nganu ya. Cedeng nggak dok pak? Satu lagi ya dok ya. Es demikian ya pemirsa konten sore ini. Madep rene dok. Tunggu tinengo yang terbaik untuk jenengan semuanya. Yang sakit semoga segera diberikan kesembuhan. Senang bayi. Semangat lo senang hati ini. Bagus bayi. Untuk pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan. Semoga yang saling sehat, nggih. Yang sakit semoga nanti beri kesembuhan, nggih pemirsa. Nggih, teng TikTok-e Repa nih Bu Api. Putih. Pinten nggih sampun kok. Pinten nggih sampun. Yo nek rendo-rendo nindik niki tujuan kok. Kan bayi gedhi nih sak podong Intan ya, bayi gak muat. Niku sing sak ukurane Intan. Gak boleh ngono Intan. Ibu Yuni yo gede, penting doakan. Alhamdulillah. Mari sehat. Doakan ya pemirsa, bayi pokoknya berangkat sehat, sehat, pokoknya tidak ada halangan suatu apapun, pokoknya tuh nggak kemauan, kemauan bayi yos. Stok itu mau di nomor pengen saya itu doa baik kembali penian semua pemirsa baik-baik karena doa baik itu harus dikembalikan. Amin. Amin ya Allah. Terus pokoknya bayi paling gampang, paling pokoknya lancar, paling kemudahan, paling kelancaran. Pokoknya bayi minta doanya penjenengan semua, pemirsa semua. Pokoknya sukses, rintan, kono. Pokoknya sip, menurutnya tan. Pokoknya nek pagi, tan saya tak bengok, tak ajak jalan-jalan. Bayi ngger pagi-pagi, langsung jalan-jalan ya. Nggih, bayi. Buka sisan kok apa, Mbak? Iki apa nduk sing? Oh, nggih, bayi. Napa niku, bayi? Kudung. Nggih to. Cabi mangke nek saumpami alit go jenengan kecilien kula gentosane kula. Nggih. Mungkin jangan dipesenke sing lebih. Iku kudune bayi apik pemirsa. Yo mbok ora ngerti urung dibuka to, Dok. Kudung. Putih. Dungi wong tuwek. Iya. Nek Intan cilik, baru TK wong. Anggek netes. Sudah. Anggek netes ya, Tan. Kayak pitik ngendok kae lagi netes. Tak bae sisan kok. Iya, iya, Sa. Ini star yang ini. Oh, nggih. Gedhi lho. Oh, nggih gedhi. Oh, iya. Kayak yang kemarin lho. Sing punya aku kayak ngono kuwi tak wehno Mamah Umi. Tak kene sinten lho. Lah iki bedane ya ya wis golekne wong ngono ae kok. Apa aku esuk ben pokoke. Lah nyuwun oleh-oleh Mbak, aku njaluk oleh-oleh sing wis mbok nggone kono. Ngoten e nyuwune. Nggih, Mah, aku ngono nggih enten baju irong terus ngoten niku nggih. Apa kudune bayi? Repa dua ini pemirsa dadine enek pakai kudung panjang, pakai apa? Nggih. Kulo. Kaos kaki terus kaos tangan. Baju sing apa? Baju irong. Baju sing panjang kulo apa? Gamis. Gamis kuwi kan langsung nek pakai kaos kaki langsung nggih. Nggih. Masjid anu kan iso Masjidil Haram kalih teng Nabawi. Ini kan dulu. Niki mulai nyicil-nyicil keperluane pemirsa. Mbahyi sing weneng sing dibawa ke sana beli lewat online. Di rumah itu tapi enggak ada yang pandang. Kose otan ijek sokapan kok packing to. Pendek-pendek di sini nek panjang kan. Mbahyi kalau pendek-pendek putih ya punya. Terus tapi pengennya sih panjang kayak gini kan. Bu Yuni kan udah ngomong
Bu jenengan panjang dulu. Nggih. Gempon kami pamit dulu nggih pemirsa. Doa terbaik untuk jenengan semuanya. Semoga ada salah kata kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuk.